Monggo, Mbok De. Gila. Aku yang sih lo, Man. Kok mampir kini sih? Ki sek kesusu Mbok De arep ngeterni koncoku. Ayo kok. Dancuk ingo, kek dia. Cek to, Man. Iki asli wong kene iki. Gak paham ngoh. Jare wong tuwa biyen kuwi mbok dijebroti anak temon. Anak temon piye lho, Man? Biyen desa kene iki banjir gedhe ngoh. Enek buntelan kresek, keli, ditemu mbok dijebrot kuwi. Dadine ngono kae. Raine kok padha aku, Man. Lah iya. Ndang to, Man, mampir kene sik.